Kaca dikit wae kowe iki rasa sama tani ini. Enggak. Bapak goreng ya itu. Dikit wae kowe iki. Nanti kasih ke. Kae. Lah, iki lho. Anda datang ini. Ayo. Gak enggak. Kita yang kentul sundul wong akeh. Tapi kok ki ala kenjang. Joko Tres. Kencang. Dodol Tres. Takon. Ngerti dodol lho. Kon. Wis atas. Rokokan. Wes masuk bisa di. Kae. Bodoli. Ngetoki bareng jane. Iya, temen gawe kabeh sarang set. Padha lah sini. Ini proses apa Mas? Proses pengisian Apa iki jenenge? Nek dicontok apa do? Plastik es lilin. Apa mas jenenge plastik lilin? Ini es kacang hijau. Kacang. Prosesnya corong dimasukkan ke dalam plastik. Nah, ngono lho. Nah ini loh. Bar kuwi diiseni. Wis sebel turun. Lu disebul bareng. Oh, kegiatan amat. Yo. Baru iki Mas. Gawe baru. Iya. Nggonku tak coplok iki Mas. Jo berarti ngono wis. Gede kan gede-gede. Ora kena, ora kedhe. Kok kon bareng dijejer ini. Kajusi wae lho. Gadal Mas kajosi. Penak kaki biasa. Nek kenceng ya. Iya. Gadal nek Ini kan ono kajosi. sekeme iki. Gadang ya. Gaji biasa gak kena to. Joy iki. Oh, dere-dere. Joy nang lebok. Ini dhewe rapat, tumpuk anake. Lah ya rapat, tapi jane kan ora ketok. Joy kaya paku-paku to apa ngono. Kurang kenceng to Pak Ini. Joy iki. Nek ketok sigar to ora De. Sigar to ora isine ngono. Ini jane malam. Iki jane anu ki rada malam iki kok nek diiris bone ora kena. Nang mure. Banyu. Ya to nek iki kena no gawe no apa no. Im. Wis Joy wae lho. Eh? Kena joy. Ini iki kok anu bolong ngene ngene iki hitungane kok teles ora iso mlebu angel. Sumber piye iki bolong? Kurang kenceng Pak. Ora Mas, wis teles Kurang kenceng Pak. Kuwi nek kenceng lho. Orang ini beto, ora sambut jojowi kok. Ora dijojoi to, Pak Kun. Iki kok medhek kan sak ukurane nang kok dhewe mah dhewe kan wis adem wis dhewe to. Gak jojoy wae, pen apa, Jo? Sik to, ora ono anune ilmu njojoi ngene iki kok ora masuk iki. Kowe iki butuh mas sampe ini ukuran. Iya, terus. Nah iki kok mesti kan nang mempet ngadeg ini kabeh kan teles. Dadi ora butuh kenang kuwi karep mlumpuk. Gak ora teles. Wis to ngandel aku. Aku Ora sampun ndel. Wong sekolah wis don praktek kok mung ngene jenenge karangan dhewe kuwi ngono lho. tapi ya nyata-nyata jute ya apik kok. Tapi nek cara kenaan iki tetep nelesi iki. Iki cara kenaan iki mergo kuwi Ya jal telesi ra apa-apa. Ya kurang kenceng Pak iki kurang kenceng. Kuwi bola iki bewak celopa kuwi ta. Ya iya to, botoke di pokoke mlebu dhewe dekne wis rasane lesi bane. Jero iki. Ngono. Iya. Kabeh ya aturan nang gone memeto ya langsung dikekno jero drum. Kalau gini wae, sitok ngono sitok ngene piye. Ya wis. Nek teles iki ora diiris ora Ora mureh. Asline entuk sisik. Mergo kan mergo kene proses kan. Ya, kok nggih perbandingan ya, nggih perbandingan. Langsung dicelup. Diteles lebak to. Sing teles. Kae nenek Bagus. Tapi nang coblesi ta kok mlebu dhewe. Ayo toh yang sekolah kok. Mbok wangi tengok-tengok jeneng sekolah ora sabudian to mamae. Wong iki kerja sama. Angger diiris ora mbodho ya wis ora ngopo. Iki nang kuwi to. Mas iki ndi? Gur kuwi tok. Nek perlo kan Kurang kenceng iki. Kowe ku kenceng apa ini? Kurang isi. Kurang isi. Langsung ditaleni ngisore ae, Pak. Ya ya iki sare. Itu dari nek potong ra wong. Ini pasti ki, Mas. Ini lho. Gampangnya sing akeh apa to? Sale kok akeh gomule. Soale sitok dadi piro to iki? Dadi piro sih? Kurang luwih 35-an. 35. Paling yo aja kan. Ora akeh apa. Paling Praktek. Iki 5 wis.
Bikin 10-an enggak, Kak? Enggak sih lagi. Jadi 10 biji gitu. Jadi 300 biji gitu. Kayak 10 potongan, Bang.